Kendangane dasare penabuh cah nom-nom kabeh. Wah. Penyanyine nom-nom yo. MC loro kok do magel kabeh. Nek sing siji ora sing siji magel, sing siji ketuan gitu. Carane yo. Wah. Wah, jan wis. Alat. Pak Sugiya. Pak Sugiya ngaturaken, Pak. Biasa napa lagune kados padatan nggih. Anu rencang-rencang dang lempak teng mriki. Enten mriki, Pak, rencange. Enten mriki kancane. Apalane kok rencang-rencang. Kancane enten mriki. Ini tadi dari Tangerang. Betul. Dilumpukke yo, Nok. Nggih. Tenan, ya. Alah. Anu. Nggih, sing ajeng derek rencang-rencang niki. Oh, siap. Digongke yo. Gongke. Heeh, sak gongke. Wah, kok ngono. Tukang go ngantuk. Gajare kon ngegoke. Sak jroning ati. Datan